250 Mas Jack. 250. Nggih. Niki sementara 150 riyen Mas Jack. 150 sementara. Nek niki setunggal atus mawon. 100. Nggih. Niki 200. 200. Lah iki tarife piro Pak Yanto sing iki? 250 Mas Jack. 250. Iki padha roetan dhewe nika berarti. Yo Pak Yanto dilekasi. Monggo. Setelah sekian lama tidak terupdate di Raja Pacekpam. Sehat Pak Yanto nggih? Nggih. Pun pan dereng niku. Pun nggih. Ampun. Oke geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel KB Jack CMF. Untuk kali ini kita berada di Raja Pacekpam yang beralamatkan di Josari, Sumberingin, Sanan Kulon, Blitar. Ada berapa ekor nanti kita tanya kepada Pak Yanto. Nggih. Ada berapa ekor yang dijejer ini? Gangsal Mas Jack. 5 ekor nggih. Nggih. Ada 5 ekor yang di depan layar ini. Pak Yanto, iki sama yang dulu iki ganti apa urung pejantane iki? Sing lawas niki Mas Jack. Kanton niki. Tunggile gantos-gantos. Liyane ganti kabeh. Nggih. Lek jerabang tapi pernah nggih nika? Ampun. Ampun. Berarti ada 3 ekor. Enggal tungane niki, kalih niki. Oh, loro niki. Kan anak barongan peranakan ning Gambak. Sing dasabang niku. Oh, peranan dhewe. Nggih. Wis kena tinggi nyambut gawe. Ampun. Alhamdulillah. Wis sing ireng-ireng kae Pak Yanto? Pun pajeng niku Mas Jack. Besaran wingi. Nggih. Pajeng kabeh sing ireng kredit barang Ampun. Oh, alhamdulillah. Keluar berapa Pak Yanto untuk besaran kemarin? 3 ekor. 3 ekor. Wah, dengan harga 6 jutaan Mas. 6 jutaan ya. Nggih. Alhamdulillah. Wis, geng. Yang pertama, ini mungkin yang tertua di sini. Oh iya Pak Yanto. Nggih, niki. Gini berang tahun Pak Yanto. Niki pun enten kawan tahun Mas Jack. Pisan yo. Nggih. Cek aktif niki. Tasik. Pas tasik po enak niki Mas. Manut. Manut. Ini usianya berarti perkirakan piro ya Pak Yanto? Niki lek ne 6 nggih pun wonten Mas Jack. Wis enak ya. Ampun. Soalnya diternikae sekitar mriki niku pun wah, ya 6 iso punjul Pak Yanto. Lah kayak priyo wis rampas to niku. Ampun. Lah. Iki diperkirakan ya minimal 6 iso teko 7 malah niki kira-kira. Wah, nggih. Dengan perawatan Pak Yanto, dengan penuh ketelatenan juga konsisten ini lho geng. Iki sing mesti 6 tahun, tapi 7 tahun ya masuk akal karena kita kirim ke sini sudah rampas pengapit. Lek rampas pengapit ini minimal umure priyo ning 28 30 bulan. Oh nggih, wis 2 tahun setengah lah jarane. Setengah nggih. Kira-kira diperkirakan ya wis enek meh 7 lira-lira iki. Nggih. Tapi kondisine kaya ini lho geng. Ngawin sik penak ya. Wah, tasik niki. Ini tarifnya piro sing iki Pak Yanto? 250 Mas Jack. 250. Nggih. Iki karo tukane biyen piro Pak Yanto lali aku? Niku tumbasan 6.000. 6.000. Terus selama ning kene iki cara kawine tok iki wis pulih rong ya. Ampun Mas Jack. Niki. Ya alhamdulillah ampun padha karo wis ra duit niki. Wis ra duit. Selain nganakne ning kene, nggih. Sing khusus gene uang wis pulih ya. Wah, ampun. Wah. Lah berarti niki lek ning kene 4 tahun priye wis nek teko putu buyut? Wah, ampun no. Ampun no. Ampun. Weh, lho geng. Wis kok putu buyut iki. Yang tertua di sini ya nek Pak Yanto. Lek indukane mboten wonten Mas Jack. Oh, enggak enak ya. Anak ini ki lho maksudnya. Oleh anak niki teng kandang malah mboten wonten niki. Mboten enten. Ning jopo kabeh. Nggih. Berarti anu laris. Nggih. Anak iki renek geng. Anak niki teng kandang malah pun pajem-pajem wis payu-payu. Iki putune Mbah Temon sang legendaris. Sebelum barongan dulu ada Mbah Temon. Nah iki termasuk iki putune. Putune Mbah Temon yang dirawat. Muga-muga kaya minimal kaya bapake Pak Yanto. Bapake kae ora eneke mergo ilang ora kok mati. Ilang di usia 9 tahun lho kae. sing nika nggih. Nggih Mbah Temon niku. Ning kira-kira cara ora ilang no yo mbuh kira-kira saiki mbuh urip ora ilang colong maling kae. Pun tuwek lek nika. Wis tuwek. Nggih. Wis muga-muga iki engko ya umure sak sehate juga sak kemandeane kaya bapake. Iki jenenge sapa ning kene Pak iki? Niki kula jenenge Kliwon. Kliwon. Tekone Mas Kliwon ya? Nggih. Manggon tengah iki lho. Kliwon. Kondisinya 7 tahun seperti inilah. Penake 7 tahun ya Pak Yanto ya. Nggih. Cik sehat.
Cek ngawin. Sedina ngawin ping pira Pak Yanto ini? Nggih, kadang ping kalih Mas Jack. Tau pindho? Nah, Babon loro maksudnya? nggih. Wah, kayak ngene lho. Iki termasuk dari deretan ini paling laris nih Pak Yanto? Anu Mas Jack. Niki nggih, dinten niki anyar niki nggih, laris niki. Laris niku. Nggih, Jerabang niku. Jawa niki. Jawa niki. Lah niki tertentu. Niki nggih. Iya laris. Nggih. Sami mawon Mas kula niki. Roto ya? Nggih. Oke. Iya roto larise. Dengan tarif 250 tentunya jek penak sing ngawene timbang sing tuku pejantane. Nggih Mas Jack. Ya. Kayak dijupuk wis ora ngewangi. Dijimuk rene ya Pak Yanto ya. Nggih. Wis rasa dadak wis tinggal lunga wis terus balik nyang kandang dhewe. Geser lagi. Sing iki Pak Yanto. Sing niki tase 6 niki kula anu sementara 150 Mas Jack. 150. Nggih. Iki anak 17 ya. Nggih. Di anak 17 tarife 150. Iki usia piro Pak Yanto iki? Niki nggih setahunan Mas Jack. Setahunan ya? Nggih. Rumah saku kok balik kaya buyute to Pak Yanto. Kados Barongan. nggih. Gembele barangan kas mudun niku. Nggih niki. Kalau dilihat dengan usia yang 7 tahun ini, gembele ora kalah lho niku. Mboten. Wah. Iya. Anak 17. Iki wis nyambut gawe niki. Ampun. Weh, mboten Luar salah. niki nggih. Wah, ulune jane ya lemu lho geng. Nang brai-braine posisine. Gila-gila. Gila niki. Gembele metu wae ngono iki. Ini pasti kayak ini. Sing sita ajeng kula boyong mboten angsal. Mboten bareng. Mboten. Diki pejantan. Nggih. Lek cara ulune lemu ndi Pak to? Sami Mas Jack. Imbang ngeten Nggih. iki. Oke. Tapi cuma posture ageng mriku. Calone. Nggih. Oh. Tapi sadah nggih. Sadah nggih niku. Iki geng balik yang buyute lho. Ini anak 17 anak Sakira anak Barongan. Jatuhnya buyut. Nggih, niki. Buyut ya? Nggih no, niki. Itulah seputu kok. Buyut. Wah, gembele geng. Balik yang Barongan warnanya ya persis sih, tembus sih. Wah, sing dhuwur tok sing ora. Dhuwur jek ireng dhek. Nah, iki. Nek Barongan mriki kan Putih tembus ya Ento ya. Irenge oke iki tapi Pak Ento. Nggih. Iki jenenge sapa Pak Ento iki? Niki Nakula ngono gitu. Nakula. Nggih. Jenenge Nakula. Wah, nek aktene kok ya. Nggih. Nakula. Tarife piro Ento iki? Niki sementara 150 riyen Mas Jack. 150 sementara. Berarti ada kemungkinan naik nanti. Nggih. Kalian dereng semerep sampele. Iki berarti urung enak ya. Berarti jek lekas nih. Nggih no wong damel bojone asik teng mriki niki. Oh, iya dari umurnya ya sik setahun. Teng mriki berapa bulan? Niki kula beto pas bar besaran Mas Jack. Lah, sik dinane berarti. Suro penae Bang. Nggih. Suro sapar mulut atau mulut Jumadil awal Jumadil akhir. Puri iki apa to iki mulut? Niki Pra mulut iki. nggih, asik mulut. Par mulut. Dijik rong sasinan ning kene. Nggih, asik. Dalah. Gang kalih. Ini lekas mekar Pak Yanto. Nggih. Ini tanda-tanda bulune mulai metu iki, Geng. Tanda-tanda bulune wis gembel ngarep, dodo, sikilane gede-gede. Kados Mbak buyute Nggih, jan. Warnanya persis iki. Wah, sucul iki. 150 iki. Nakula, anak 17. Yang ini tadi 250. Satu shot. Satu shotnya satu cerutan. Terus ini tadi 150. Ini bisa nanti ada kenaikan karena belum ada sampel anaknya jarene Pak Yanto. Karena cek enom, cek lekas. Geser lagi. Nah, ini jenenge cepeke opo iki Pak Yanto? cepeke nggih Bligon Mas Jack. Bligon. Jawa randuan bligonan. Ini nyepaki piye iki? Niki nyepaki Jawa-jawaan ngoten nggih. Kantun manut anu ana niku sing awekne nyune sing pundi ngoten. Wis bebas milih ya. Nggih. Lah niki tarife pinten niki? Nek niki 100 mawon. 100. Nggih. Tarife 100 kebur iki wedhus iki jan sikile lho kaya genter lho ngantean. Usia piro Pak Ento iki? Niki nggih paling
kalih tahunan Mas Jack. Oh. Dereng rampas niki. Oh, dereng rampas. Dereng. Tapi pun poel nggih. Ampun. Dhuwur geng iki wedhus iki. Termasuk Jawa Randu tapi spek jumbo. Nggih. Oh, Niki nggih ajeng besaran nika. tukune. Nggih. Oh, berarti Asih enggak. anu ya, apa jenenge? Bar bongkar sing Nggih. telu mlebu-mlebu niki. Nggih. Oh, iki lek ra duwe sing ngene ya cotho lho Pak Yanto masalahe. Nggih. Nah, ini nyepaki jus Jawa-Jawa. Tapi jus Jawa ini ya nek sing milih sing ngono-ngono kae Pak. Wonten. Mas Jack. Tarifnya 100 niki nggih. Nggih. Wis, berarti tas le oleh iki ya. Nggih. Kali niki dhisik pundi? Teh niki Dik. Malah dhisik niki. Nggih. Yo, geng. 100.000. Cukup telepon Pak Yanto. Wedhusmu wis teko kene dijipuk karo Pak Yanto. Iki lho. Jadi servisnya luar biasa. Ini mau tinggal lunga ibaratnya awak mau tinggal di Kalimantan karena kita di Pulau Jawa utawa mau tinggal di Sumatera, Pak Yanto wedhusnya berai jare ngomong langsung meluncur ke gledekan. Langsung kula pendet. Dikawin karo wedhuse ora dikawin Kawin karo karo Pak Yanto. Wah, gede lagi. Oke, kita geser lagi. Lalek sing iki Pak Yanto. Yang niki anak barongan Mas Jack. Barongan, Peninggalan peninggalan barongan. gawe. Wah, ndase. Nggih. Iki umur piro ya Pak Yanto ya? Niki Pak nggih. Napa tahunan pun juga gede Mas Jack. Sekitar setahunan. Ya meh sareng kalih niku. Iki kae ya. Nggih. Tuwek niki titik paling. Nggih, pupuh niki. Iki wujudnya seperti ini, geng. Lekas mulai noto awake. Iki wis tinggi nyambut gawe. Ampun. Wah. Lah iki tarife piro Pak Yanto iki? Niki kalih atus. 200. Belajar. Sampel enek Nggih. dong iki. Niki tempele Wis metu dereng. pun teng mriku lek teng mriki Wis. dereng. Maksudnya wis Teng Jatilengger wonten. Wis metu anake? Ampun. lek ket umur piro kuwi? Medal jerabang Mas Jack. Malahan. Nggih. Polos. Nggih. Babone. Babone abang yan. Babone abang, metu abang polos. Nggih. Oh. Nggih lumayan anake. Nggih. Nglempit sepeke. Nggih, nglempit. Babone. Mboten. Tapi anake Babone koplo? purun nglempit anake. Wong winginane kula tuweni kok. Warna polos, jerabang. Iki geng. Medal. Berarti kena gini tak jerabang Pak Yanto iki. Nggih. Anak barongan di tempatnya Pak Yanto. Wah, urung poe Pak Yanto. Ampun, Mas Jack. Sampun. Ampun. Poel geng. Sampun poel. Poel kawan. Oh, poel papat pisan. Nggih, dan iki to. Wenjah untuk berarti ya. Nggih. Iki ngawin pertama umur pinter nih. Niki ngamen pertama pun poel tunggal, lekas poel niku kula belajari. Langsung. Nggih. Geng. Ih. Lekas toto awake. Ih, digedhek nih Pak Yanto mantuk iki. Nggih. Ulune ketoke kok gelem lemu niki. Sing dawa-dawa nggih. Buntute barangan jentar. Niki ngen lulure ngono buntute kan dawa-dawa niki. Lah nek wis senggruk-senggruk kaya bapake ngono. Pisan nih umur semene he. Wih. Ini kok webek ya anak barongan geng. Iki ki kembar telu ya. Nggih. Kembar telu ne jarene ra iso gedhi ngudi semene gedine iki. Sing setri niki pun manak niku. Wedoke pun mana? Pun. Setunggal teng griya nika. Nggih. Setunggal niki. Nggih. Oh. Metu ndas ireng siji, Ndas abang kalih. ndas abang loro. Aduh saya bentuke. Poel 4 pasang. Tarife pinten niku wau? Kalih atus Mas Jack. 200. Sampel anake wis metu. Disilangne karo wedoke jerabang polos metu abang polos. Nggih. Padahal wedoke koplo ya Pak Ento. Koploan niki. Metu kuat nglempet. Lah iki. Wah, ndase ya nyeweneng. Nek cara ndase rupane ireng ndak ketara nyebek. Ki angel ra pen-penane Pak Ento iki. Mboten. Kok enak ya jane. Mangane nggih penak. Tamburane nggih penak. Iki ya mendina ngawin punan iki. Nggih, tasik anu Mas Jack. Diatur, Nggih. asik ngatur. Nggih. Oh, karena usia Pak Ento ya. 200.000 lho geng Blon. Engko iso duwe putu barongan karena ini anaknya barongan. 200.000. Wes, pokoke roh meteng. Geser lagi Pak Yanto. Iki jargone Pak Yanto iki, jerabang. Wah, lele iki umur piro Pak Yanto iki? Niki paling nggih pun enten nek tang tahunan Mas Jack. Petang tahunan enten. Nggih, wonten niki. Wah, lah berarti tuwek dhewe kae no panggan Nggih, ya. panggah nika sing tuwek dhewe. Jerabang, lah iki wis kena diarani jerabang. Karena dominan merah
dipadu dengan warna hitam. Pak Yanto lek jerabangi memang enek irenge ngono ya Pak Yanto ya. Nggih panggah wonten Mas Jack. Panggah wonten nggih. Nggih jarang nek sing ahli mulus abang wonten. Abang sak ndas-ndase lho. Nggih. Nggih panggah wonten anune ngaten iki. Mas aku kaya ndase sampai butunge ngono kuwi ireng ya Pak ya. Nggih. Kadang-kadang nggih anu ngeten iki Mas Jack. Lulur ngeten ireng terus kalunge ngeten mesti ireng nggih. Sing jero abang breh ora enak ya. Jarang Mas kula. Panggah medal ireng nih. Tapi ini bisa dikatakan sudah kategori warna jerabang ya iki. Nah. Ini di sini berapa tahun Pak Yanto? Niki teng mriki nggih sekitar kalih tahunan Mas Jack. Punan nggih? Nggih. 2 tahunan. Lah iki tarife piro Pak Yanto sing iki? 250 Mas Jack. 250. Iki padha roetan dhewe nika berarti. Nggih. Iki 250. Lah iki berarti serampas entek. Ampun. Lek sampel anake Pak Yanto? Sampel anake rata-rata warna bagaimana? Nggih. Kathah abange Mas Jack. Oke abange. Nggih. Dari induk ireng iso metu abang? Saged. Teng pundi niku jagoan nggih medal abang. Medal abang. Nggih. Induke ndas ireng. Nggih. Ireng. Ah, ireng budeng Mas Jack. Ireng budeng. Nggih. Dikawin jerabang medal abang. Polos. Nggih. Kuping-kupingane Sae nggih, lempit. Babone? Babone semi. Wah. Babone semi lho, Geng, metu lempit. Wih, jerabange. Wah, ini anteng, Geng. Ini usianya karena ya wis 4 tahunan menuju masa-masa penjagaan di postur karena mekar-mekare wedhus ini nggih usia iki. Lek usia iki lolos sampai kaya kae 7 tahun ya berarti ya wis lolos. Iki pulih rong Pak Yanto tukone. Nek niki nggih paling tasik balik separo paling Mas. Balik separo. Nggih. Lah piye peminate orang patek enak ya? Mriki murukne pripun nih Mas nek daerah mriki niku mboten patek anu. Pedhuse kan nggih namung Jawa-Jawa terus jaluke nggih namung sing ngoten niku. Sing malah sing kae-kae. Malah sing Jawa-Jawa ngoten niku. Malahan nggih. Nggih. Nggih enten mawon sing nuwun niki tapi nggih mboten kados sing ndak selaris sing kae ngoten lah nggih. Jadi jam terbangnya iki termasuk ya cik serek sing kae lah carane Pak Yanto. Jumlah sing nyatus 50, 200 ngono piye. Tapi jane ning kacek 50 tetep ae. Iki nganu Mas Dek mrene kata-kata kan open-open kan nggih Jawa-Jawa randu ngoten niku. Terus sing wedhus lempit-lempitan ngoten niku mboten patek anu. Kata-kata nggih Jawa randu. Jawa randu. Nggih. Nah, geng. Iki prosesnya piye Pak Yanto lek cara kawine? Prosesnya. Maksudnya cara jenengan niki amprih iso ngawin rene ini prosesnya piye Pak Yanto? Kula pendet Mas Jack. Dipendet. Nggih. Berarti telepon. Nggih, pokoke telepon ngoten. Lah iki lek sing rung-rung nomere berapa nomor yang bisa dihubungi? 085 085 645 645 829 829 674 674. Dibaleni sing lancar Pak Yanto jajali 085 645 829 674. Nah, langsung ngebel Pak Yanto, wedhusku brai kawinan Pak Yanto langsung teko. Ning sing kawin iki lho, Geng. Kawin tapi wedhuse. Ngawur ya. Sing kawin iki di Pak Yanto. Ngono. Wah. Tak ngetamne lu apik Pak Yanto lek sampean ning kono terus tak shoot kok kene terus tak screen wah ngene iki ajan mending ae wah terus gedi Pak Yanto jaran Nggih janda umum nggih dhuwur Mas wedhuse mana yo mari ya dhuwur nggih terus gedenan kuping yo penak kutuk men Pak Yanto ya kutuk niki Mas Jack prosesnya piye Pak Yanto ngebel terus sampean nggih kula pendhet Mas Jack moro nyang ngene sing ngebel lah terus diwulehne apa ora niku? Nggih, terus kula olehne Mas Jack. Terus diwulehne nggih. Isih ora bablas mboten samar nggih, mboten samar pokoke. Ora. Mas mboten enten tiyange panggah kula dugekne. Apa lah sing ngebel mbok rondo-rondo kuwi wis super aman. Ora balik-balik Mas Jack. Tapi kebanyakan rondo-rondo ora. Wong lanang mesti digode to ngene.
Iki pelangganir janda-janda muda iki Pak Yanto itu lho. Tapi yo meringankan bagi yang mempunyai kambing sing anu Brai. brai. Jadi cukup ngebel ning Pak Yanto. Nomor pun piro Pak Yanto lali aku? 085 645 829 674. Nah, kuwi catetan. Lek moro rene alamatnya selengkap Pak Yanto. Rojosari Sumberingin, Sanan Kulon, Sanan Kulon, Kabupaten Blitar. Kabupaten Blitar. Oke, Pak Yanto. Ini di luar dari tema pejantan-pejantan yang dijejer, tapi paedahnya tentang jantan-jantan yang dijejer. Pak Yanto, dengan jenengan membuka jasa pajak ini sangat membantu operasional, betul Pak Yanto? Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Bantu Mas Cek. Membantu ya. Niki rata-rata bendino enak ya. Ya, alhamdulillah. Panggah wonten Mas Cek. Panggah wonten. Sepi-sepine niku panggah enak. Panggah wonten, alhamdulillah panggah wonten. Oh. Iki lek cara berarti lek cara payu kabeh sedina piro Pak Yanto ya? 250, 200, 450. Iki 100, 550, 550 karo 150, 700, 700 karo ketan dhewe piro Pak Yanto? Kalih 50 niku. Wis penake wong ngomong ya 1000 Pak Yanto ya. Lek payu kabeh ya. Nggih. Kuwi lek misan. Lek kabeh brai bareng njaluk mindo-mindo. Penake wong ngomong ya 1000. Sepi-sepine lek pengen sing kawin kok enak-enake iki ya 100 mangkane. Setidaknya bisa mengcover kebutuhan operasional kandang Pak Yanto. Iki sedina ini cara tukune pakane entek piro Pak Yanto kabeh dari 3 kandang ini. Iki comboran nggih. Antawise nggih anu Mas Cek. Tunggal atusan. Satusan. Nggih. Lek ijuane kan mboten tumbas niki. Duwe dhewe. Nggih. Malah salah nggih ngopeni kandang bakoh. Nggih. Turah-turah nganteane. Duwe alas Pak Yanto mari. Alase wong Alase mburi kono karean. Jadi dengan adanya jasa pajak jangan diartikan miring, ini sangat membantu kelancaran peternak di sekeliling Pak Yanto. Karena apa? Meringankan pekerjaan. Mungkin kan oke-oke lek ning kene nggih sampean Pak Yanto ya. Nggih. Sampean tani ning sawah, engko pas repot ning baon, cukup ngebel Pak Yanto, engko iso langsung teko kene ngono kuwi, Geng. Pak Yanto, iki tibake wis setengah jam punjul Pak Yanto ya. Diwisi ya. Nggih, nggih. Oh, engko wong-wong ben kangen. Ora krasa ibake setengah jam nih, San. Engko lek kangen ya ben kon rene nah ya. Sing penting yang jelas semoga para pejantan di sini sehat selalu. Sak sing ngopeni Pak Yanto ya. Rezekine turah-turah buah-buah. Dan ini apa jenenge? Kena dingging ini, Geng. Iki kena mok terokne tapi ora kena mok mereni rezekine. Jadi usaha bisa sama, tapi ketika ada suara ini, engko wah Pak Yanto sedina 1 juta nang 2 juta lah basana kuatek kok ora belah tapi rezeki ra padha Pak ya. Nggih, Mas Cek. Nah, rezeki nggak bodoh. Tapi setidaknya semoga saja dengan adanya video ini jenengan termotivasi. Ternyata kambing kuwi ora mek payu didol anake. Ketika bisa mengkonsep, bisa dimanfaatkan sing enek manfaate. Iki contohnya gini Pak Yanto, jantan-jantan yang dijajar ini yo piye carane payu? Kalau servisnya Pak Yanto ini ngebel wedhusmu brai teko kene dijimuk diulihne neh ora kok dijimuk terus didol dipekdono ora. Ora to Pak Yanto? Mboten. Ora. Dadi panggah balik ngono kuwi. Oke Pak Yanto ya, kita akhiri ya. Nggih, Mas Cek. Terima kasih, sehat sukses selalu buat panjenengan. Terus apa jenenge open-opene ya semakin berkembang. Ya, ada kata-kata terakhir Pak Yanto sebelum kita tutup di durasi menuju 45 menit. Kata-kata terakhir kan Mas Cek. Ya lek open-open wedhus, iki wedhus ya murah, tapi ya murah wedhus ya ndelok-ndelok. Sepeke wedhus. Oh, ora kabeh nggih. Mboten kabeh wedhus murah. Oh. Nek sing wedhus ele-ele pancen nggih murah, tapi lek wedhus ndelok sepeke niku wae lho. Ndak sepeke ya. Nggih. Ora kabeh wedhus murah. Mboten. Wis pokoke wedhuse luwes lemu ya panggah payune ya panggah larang. Intine ndelok barange Pak Yanto ya. Intine panggah ndelok barang. Kata terakhir berarti tetap semangat walaupun digempur dengan harga murah. Nggih. Murah ora kabeh ngono ta intine. Nggih no. Oh kuwi.
Oke, Pak Yanto ya, kita akhiri ya Pak Yanto. Nggih nggih Mas Cek. Oke, wis ngono ya, geng. Terima kasih. Ini di tempatnya Pak Yanto sudah terjejer request panjenengan semuanya, dan ini jantan update terbaru di tempat Raja Pacek Parem seperti tulisan yang ada di peci Pak Yanto ini. Makanya kan memang tak jam-jum ngono Pak Yanto gen ketara iki ne. Sayangnya nomornya HP iki lho renek Pak Yanto. Nah, waya Raja Pacek Pam terus lah ngono wayahe. Tapi ya engko lek pemegane dituki ngono kuwi Pak Yanto. Oke geng, bila ada tutur kata yang kurang pas, layar video yang hanya seadanya, kami mohon maaf, tapi tentunya dengan kekurangan keterbatasan ini, kami berharap sedikit ada manfaatnya dari apa yang kita videokan, apa yang kita tayangkan melalui channel YouTube di Jack James. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.